Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bapak Ibu, kalimah takbir kalau menika, kalau kita mau betul-betul menghayati, memahami dengan sepenuh jiwa, maka teng mriku fanaklah sedaya kehambaan kita sebagai manusia. Maka sedaya nopo yang tadinya kita unggul-unggulno, yang tadinya kita akui yen sugih iku sugihe kita hamba, yen alim alime hamba kita, segala-galanya akhirnya kita sumeleh, kita madhep ing ngersani Gusti Kang Maha Suci. Bapak Ibu, secara ringkas akan kami jelaskan pemahaman daripada nopo engkang kita baca di dalam malam takbir. Allahu Akbar utawi Allah iku akbarun moho agung. Secara hakikat utawi Allah iku sirullahi, akbar iku minangka nyatane. Allah sing den maksud adalah sir utawa zat. Akbar itu adalah bukti zahir ingkang wonten ngalam dunya. Allah iku jero, akbar iku njaba. Satu contoh apa yang ada pada kehidupan dunia itu minangka Allah, itulah sir, itulah zat, itulah hidup. Lajeng nyatane urip, nyatane Allah iku akbarun, rupa moho agung, moho kuwasa, moho kang ngegungi. Dadi gak ana sing agung kejaba piyambake. Dados nyatane zahir kala menika iku bentuk akbare Allah. Utawi Allah iku urip, iku akbarun, utawi nyatane urip yaiku ngalam dunya, iku akbarun. Iku pengertosan daripada Allahu Akbar. Utawi berangkate urip sing ana panjenengan iku minangka Allah, nyatane raga urip iku akbarun. Subhanallah. Iki pemahaman dari sisi mutasyabihatnya Allahu Akbar. Utawi urip sing ana nggone jerone ngadeg iku Allah. Lah akbar kala menika nyatane ngadeg jenengan. Prosesi ngadeg jenengan iku sebab den ngadegno. Lah sing ngedegno iku bentuk bukti yen wujude urip ning kono adalah Allah. Terus nyatane ngadeg iku bentuk nyatane sifat kuasane Allah, yaiku kuwasa ngedegno jenengan. Iki proses. Lajeng ing dalam jiwa panjenengan kefanaan sifat ngadeg kehambaane jebule ning jiwa panjenengan lenggah dateng sire Allah, akhire gawe kesimpulan ngadege Allah duduk sing duweni hamba sifat ngadeg. Sumeleh hambane akhire dadi lumpuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar.
utawi Allah. La ilaha ora ono pangeran kang den sembah iku illallah kejaba Allah. Iki wonten dua pemahaman, tegese dua kotak. Kotak pertama la ilaha ora ono pangeran. Maksudnya dikongkon nafeake isine la ilaha kang sakliyane Allah. Iku reget-regete ati sing ana jiwa jenengan, iku kedah panjenengan resiki. Tuhan berhala-berhala iku kudu sampean resiki ning sak jerone ati. Nafikanlah la ilaha ora ana pangeran. Hakikate ora ana pangeran. Ana iku sebab jenengan ana no. Pangeran apa sing gak ana sing panjenengan ana no iku ya iku pangeran kang sakliyane Allah nek cara Islam. Padahal teng mriku adalah apa? Pangeran yang Maha Esa, yaiku zat, yaiku urip. Ning ati panjenengan ana isine dunya berarti iku ana pangeran sakliyane Allah. Ati panjenengan iki lho dikon ngresiki. Nafikanlah la ilaha pengertiane jiwa panjenengan sing asale madhep dunya iku dikon ngresiki. Ning ati iki dikon ngresiki perkara sakliyane Allah, yaiku dunya-dunya iki sesehno. Nafsu iku sesehno. Nek iki nyeseh ati panjenengan boten madhep menyang dunya, boten duweni sifat mahabbah menyang dunya, balik sifat mahabbah ati jiwa kala menika menyang akhirat utawa menyang zat. Niku lho pemahamane. Isbatkanlah, tetapkanlah ilallah kotaan yang kedua. Nek wis ngilangi pangeran-pangeran kang sakliyane Allah ning sakjroning ati, yaiku dunya wis disisihno, mongko tetepno ilallah ning jiwamu. Pengertosane jiwamu sing asale madhep dunya iku sisihno, usiren saka dene atimu. Isine dunya pangeran iso uga rupa pangkat, jabatan, kedudukan, kehormatan, kealiman, kesugihan dan lain sebagainya. Dalam kurung semuanya adalah nurullah. Iku sesehno. Iso panjenengan nyesehno kudu carane ya apa carane nyesehno. Amri panjenengan bisa nyesehno carane sampean kali kula langkung rumiyin. Kudu ngertosi lan mahami hakikati syahadat, salat lan sak pituruti. Jenengan kudu bibinau hukum hakikat nuju makrifat, Pak. Tanpa di situ tidak akan pernah bisa untuk mengusir nafsu to iblis sangka dene ati panjenengan. Di dalamnya iblis ngomong ini, wa zayyana lahum syaitan a'malahum fasaddahum anisabil wa kanu mustabsirin. Al-Ankabut ayat 38. Iblis iku maes-maesi ning ati panjenengan dengan bentuk ndeleh pangeran-pangeran ning ati sampean, sehingga neraka ya apa sekirane jenengan kali kula yen apa sing den lakoni yaiku syariat tanpa hakikat iku api. Nek api teng mriku mesti jenengan dewa-dewaake menyang pangeran teng mriku. Iblis iku mendo-mendo pangkat jabatan ya apa sekirane ati panjenengan iku mau madhep menyang piyambake. Yang iki penting, yang iki kudu digoleki, kudu didep. Iblis ngoten. Padahal iku sesaat. Satu sisi iblis iku maesi kaya ngunu, fasaddahum anisabil, ngalang-alangi jiwa panjenengan anisabil, ngambah dalan nuju dateng dzatullah utawa ngambah dalan hukum hakikiyah
Sabilil hak anisabil pengertosane teng mriku. Iblis ngalang-alangi jiwa jenengan nek arepe nganggo hukum hakikiyah. Sebab nek ngagem hukum hakikiyah jiwa jenengan kali kula kalau menika mesti iblis boten ridho, terusir sangka dene jiwa jenengan. Mula boten purun, mesti ngalang-alangi. Padahal wakanu mustabsirun, jenengan siapapun hamba Allah sinten kemawon pada hakikate duweni peninggal ati. Oleh karena tidak dipergunakan sebab ketutup hijab aling-aling yaiku donya, mongko teng mriku ora bisa dipergunakan. Ibaratnya nek meripat uta gak iso dipergunakno kanggo mlaku, milah-milah di dalan di jurang mboten ngertos, padahal sak temeni duweni peninggal. Keranten peningali ikmang uta ya mboten saged. Mula langkah pertama kudu nambani mripate ati kang wuta kala menika. Lah ditekakno tombone. Apa tombone? Ilmu hakikiyah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu kanggo mengenal terhadap Tuhan. Dengan ilmu itu kita kembangkan dan kita amalkan dengan istiqomah, baru mripate atiku melek ateges wis ketambahan. Ketambanan maksud kami atine kuwi mau akhire penyakite ngalih warase teko. Bapak Ibu rahimakumullah, nek wis iku mau kalimat tauhid wis bener, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Puja jiwa panjenengan sempurna Pak, mung dateng zatullah. Hormat sampean iku bener Pak, mung dateng zatullah. Mboten pujane iku menyang guru manungsa. Puja penghormatan jenengan jiwa jenengan madhepe mboten menyang kiai manungsa. Mboten madhepe jiwa iku penghormatane muja menyang para ulama, para wali, para rasul. Apa sebatas makhluk mboten. Jiwa jenengan madhep menyang urip di dalamnya iku ga ono maneh uripe Allah Subhanahu wa taala. Itulah pemahaman anggene panjenengan takbiran kala menika. Iki nek jenengan genahno ing dalam takbiran kala menika mesti sempurna iman jaba jero jenengan, sempurna Islam jaba jero jenengan, sempurna iman jaba jero panjenengan. Mongko ikilah yang melakukan ini adalah hanya kekasih Allah yang bisa genahno kala menika. Dialah anbiya wal mursalin, aulia wasuhada wasolihin, termasuk golongan-golongan hamba yang jiwanya sudah silem ning segara tauhid. Sallu ala Nabi Muhammad. Pertama, liman kana yarjullah pun niki sampeyan catet sing tenan di dalam hati. Liman kedue wong maring wong kana kang ana sapa man ana iku yarju duweni keinginan kekarepan Allah ing rahmati Allah, Allah ing ketemu Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku sampun murui, sampun memberikan teladan bagaimana cara hati jenengan itu ada keinginan untuk ketemu Gusti Allah. Bukan Allah nama lho Pak ya, bukan Allah sifat, tapi sing duweni nama. Allah itu siapa? Dijawab oleh Rasulullah di dalam surah Al-Kahfi ayat terakhir 110. Sopo sing duwe jeneng Allah iku? Dijawab Rasulullah dalam surah Al-Kahfi ayat yang terakhir,
ayat 110 beliau jawab, ilahukum ilahu wahid, yaiku Tuhanmu sekalian Tuhan yang Maha Esa. Bon. Lagi dijawab Allah lewat Kanjeng Nabi surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Sak temene Allah iku wujude niku ahad. Wis niki Pak, niki Rasulullah sampun memberikan fatwa, pengajaran, pendidikan bagaimana caranya hati sampean iki wonten ada keinginan untuk ketemu Allah. Tadi saya katakan dalam surat awal, wa anibu ila rabbikum, wis ndang baliyo ketemu nang Gusti Allah. Nek Sri minggat mang, wis Sri ndang baliyo Sri ndang baliyo. Lah ngoten nggih. Sebab Sri oleh ninggalno garwane niki pun dangu Pak, pun dangu. Roh sampean kali kula niki Bapak Ibu dangu ninggalne Allah. Estu. Buktine pundi sampean kali kula ninggalne Allah. Wis kula tangklet dateng dulur kula sing wonten Ngebruk. Ngebruk nggih. Jenengan saged melampah mriki menawi tidak dilampahkan Allah saged melampah dhewe boten saged. Boten saged. Jenengan salat berdiri, rukuk, sujud, duduk, membaca rukun-rukun sahnya salat, jikalau tidak digerakkan Allah di situ, apakah kita sebagai manusia bisakah untuk gerak sendiri? Hati kita menjawab tidak bisa. Lah terus mengapa ketika saat itu hati kita nggak ada rasa, nggak ada iman, gerak kita sebab digerakkan Allah, kok justru merasa kita bisa gerak sendiri? Itu bentuk kalau kita telah lalai atau meninggalkan Gusti Allah. Estu ning ra krasa. Gusti Allah dawuh dateng Kanjeng Nabi Muhammad, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Muhammad dalem Gusti, tatkala hambaku bertanya terhadapmu Muhammad tentang aku iki di mana, kata Allah, jawaben ya Muhammad, fa inni mongko sak temene ingsun iku qaribun, idek. Aku iki idek nang kawulaku. Semua Pak manusia, bah manusia yang beriman atau tidak beriman, Allah dekat banget terhadap kita. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Bahkan aku iki luwih idek katimbang urat leher. Pertanyaane, Gusti Allah itu caket, Gusti Allah itu dekat, kok kita tidak tahu. Ketidaktahuan kita itulah sebagai bukti kalau kita telah tinggalkan Gusti Allah. Bapak Ibu, miturut surat Al-Hadid ayat 3, huwal awwalu wal akhiru wadzahiru wal batin, Gusti Allah yono ning jero yono ning jaba jenengan.
Wujude wong Jawa iku nek mastani gesang, urip. Kalau di dalam surat Al-Isra ayat 1, Subhanalladzi asra bi'abdih. Dialah Dat yang maha suci yang memperjalankan hambanya di tengah malam niki. Gusti Allah itu ide nang kita. Sebab sedoyo semua apa yang terjadi pada diri kita, contoh meleke mripat iku sing melekno Gusti Allah. Kedepe mripat, kedep lho Pak. Nek gak dikedep ke Gusti Allah yaiku wujude Allah urip ning awak sampean ya ora iso kedep. Sebab kata Kanjeng Nabi dalam hadis sahihnya, manusia itu sifatnya la haula wala quwata illa billah. Tidak punya daya upaya apapun untuk ngetep, untuk tidur, untuk melek, untuk berjalan, untuk mendengar, untuk melihat, untuk bicara. Wala quwata, kekuatan untuk itu semua manusia tidak punya. Intine Pak, jenengan kali kula niki kados patung sing jegideg. Tahu jegideg? Meneng, diam. Lah geraknya patung iku ada yang menggerakkan. Oleh sebab ada illa billah, berarti apapun kejadian pada diri kita sumbernya iku sangka Gusti Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ingkang ndadekake jenengan kali kula. Gusti Allah ingkang menciptakan makhluknya, dan apa yang muncul dan timbul dalam diri semua makhluk semata-mata bersumber sangka Gusti Allah. Oleh karena hati kita itu Bapak Ibu ditutupi, dipengaruhi hawa nafsu masing-masing, akhirnya kita nggak sadar kalau gerak kita itu sumbere sangka Gusti Allah. Makanya jenengan kali kula waktu sholat ora sadar sing ngedekno sampean kali kula Gusti Allah yaiku urip ning awak dhewe-dhewe iki. Lah inilah yang dimaksud Kanjeng Nabi, dirimu akan ada keinginan bertemu Allahnya dimanapun Anda berada kalau hatimu itu sudah sadar kalau Allah iku sampun dekat. Hatimu merasa dekat kalau Allah itu. Jenengan dalam hati akan selalu merasa dilihat Allah, dimonitor Allah, digerakkan Allah. Manakala hati jenengan kali kula niku sadar kalau kita manusia itu sifate la haula wala quwata, ora iso apa-apa, tur ora duweni apa-apa, sebab semuanya milik Gusti Allah. Terus piye carane hati jenengan isone bisanya hatiku Allah terasa dekat pada diri kita yang melayani kita makan, minum, memproses makanan dalam perut. Piye carane? Pun kula tak andum dateng jenengan apa sing wis pernah diandum dening Kanjeng Nabi. Pun sampean buka surat Al-Insan ayat 25 dan 26. Pun
niki minangka harta ngoten luweh utama katimbang dunya saisine dadi inten wek sampean. Sik luweh utama niki mengki. Sebab nopo? Inilah yang menentukan manusia nantinya ketika saat ajal dugi jenengan niki diletakkan Allah di dalam husnul khotimah. Alhamdulillah. Pun nopo niku? Wadkur Muhammad, wadkur sebutan dikira sira isma rabbika kelawan jenenge pangeranmu. Jeneng pertama jeneng. Wis, kita umat Islam dengan dasar Quran sepakat jenenge pangerane wong Islam adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha huwa rabbi wa rabbukum. Surat Maryam 36. Wis, sebutan artinya apa Pak? Ati sampean iki entah waktu apapun, situasi apapun, kulinakno, biasakan hati menyebut Allah, Allah, Allah di dalam hati. Tapi gak cukup. Sampai harus masuk di dalam surat Al-Ahzab ayat 41-42. Terus pundi itu? Dzikron katsiron. Di samping jenengan kali kula dzikir dengan menyebut nama Allah di dalam hati, jenengan kedah ya dzikir sejatine dzikir. Sejatine dzikir niku napa to? Dzikir niku basa Quran to Pak ya. Basane wong ngebruk, eling. Eling. Eling ya Dek wingi meniku acarane mulutan di RT 39 eling. Ketika jenengan eling waktu acara itu, otomatis hati jenengan ada dorongan untuk datang di acara itu. Iki contoh. Wis nek eling datang Allah iku ya napa? Ngeten. Di dalam hati panjenengan itu ada kesadaran bahwasanya apa yang muncul dan timbul dalam diri kita atau terhadap makhluk lain, contohnya obai godong, obai apa jenenge jajan-jajan niki. Niku dereng makhluk kiam, dereng nggih. Dereng rebutan nih wow. Oh ngoten. Biasanya terakhir nggih. Nggih. Lantas tu ngomong ke ati jenengan sadar ngrasakake kehadiran wujude Allah ingkang gerakne. Ati sampean nggak ngakoni kalau muncule gerak dugi awak dhewe sebagai makhluk, tetapi ning ati sampean ada satu kesadaran munculnya gerak iku sumbernya sangka Gusti. Itulah sejatine eling. Berarti wong kejawen Mbak iki disebut dzikir rasa. Rasa iku iman. Nek Kanjeng Nabi ya ikilah iman yang sudah ihsan, iman yang sudah benar, di mana hati sampeyan sudah tidak ada lagi iman selain Gusti Allah. Dalam hal apapun, umpama ditanya sapa sing ngobahno godhong, ning ati jawab Allah. Sapa sing ngetokno napas mlebu metu, ati jawab tetep Allah. Terus rasa legi pahit ning wedang niki sapa sing nekakno, ati sampean iku sudah ngomong kabeh sumbere sangka Gusti Allah. Boten dugi makhluk berupa gendis, gula ataupun kopi. Ati sampean imane
hanya dateng Gusti. Sapa wonge yen atine gelem lungguh ning kene, gelem duduk dzikir ning kene di sini, mongko Allah sebut ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hatine mesti anteng, damai, jenjem, bahagia. Krono atine wis gak iso dipengaruhi hawa nafsu. Nafsu iku dateng diri kita itu cuman satu, Pak. Ngejak lali dateng ati menyang Gusti Allah. Ngejak roh sampean supaya melalaikan Allah. Innan nafsa la amaratum bisu. Ngejak elek nang Allah, ngejak ninggalno Allah, ngejak lalai Allah. Oleh sebab itu umat Islam tolong sekali lagi, atau umat seluruh manusia tanpa pandang bulu agama, jikalau hatimu ingin tentrem, ingin ayem, sing sering hatimu eling nang Rob bakum ning pangeranmu. Pun kuncinya ada di sini, Pak. Inilah yang Rasulullah katakan, liman kana yarjullah, tak wenehi cara untuk bisa ketemu Allah dalane lewat gunung. Wis senajano jenengan ning kesak montol-montol duwike utawa enggak, iku enggak ada bedanya. Hati sampean tetap anteng. Senajano bisnis sampean ini dalam keadaan di tengah-tengah, bahkan di bawah, bahkan di atas, tetep hati sampean iku ayem. Senajano garwa sampean kali kula niku ngecemes, tetep hati iku tentrem. Sebab jenengan iku sibuk eling ngecemesi bojo iku sing gerakno ya Gusti Allah. Penak wis. Pak ya ora gampang muring-muring, ibu nek telat belanjane ya gak gampang muring-muring. Pun Pak, pun Mas, Kang, Dek, masih randu apa-apa, sing penting ati ayem. Lah antenge ayeme ati namung eling dateng Gusti Allah. Estu, Pak. Mpun dikira wong sing duwe pangkat DPR, nyun sewu Pak DPR. Mpun dikira wong sing duwe jabatan bupati, ngapunten calon bupati. Atine mesti tentrem, belum tentu. Tumpakane roda 4, belum tentu ayem. Estu, Pak. Nek ora duweni cekelan tongkat dzikir niki, tak jamin sik mumet atine. Lho nggih. Nyun sewu, kula niki teng Mojokerto sik didapuk Gusti Allah dadi kepala desa sampai detik niki periode kedua. Estu. Sama-sama nggih. Nyun sewu. Dadi kula niki kepala desa daden-daden. Bengi ngaji, awan kerja. Makanya kula sebut kula niki kepala desa daden. Sinten kemawon kita, siapa kita, apapun status kita, bila mana gesang ning dunya, atine dereng ngagem dzikir sing dimaksud Kanjeng Nabi niki wau, tak jamin sik mumet, ati sik gelisah. Sing wis dadi DPR yo wedi kelangan jabatane. Sing wis dadi bupati sik khawatir kelangan jabatane. Lah sing sik dorong, sik lagi nyalakno, khawatir ora dadi. Lho nggih, Pak.
padahal dunyane iku luweh mewah katimbang jenengan. Lho estu niki. Mulane jenengan nek pengin dadi wong sing sugih tur anteng atine, ana dalane. Khususe ati kudu ngagem dzikir sing diagem Kanjeng Rasul Muhammad, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Al-Insan 25. Kuwi esuk sampak sore Muhammad, atimu kudu eling terus nang Gusti Allah. Abot Pak nggih? Boten. Abot iku kawitan. Nek sampun terbiasa ati sampean iku eling dateng Gusti Allah, boten angel. Dengan sendirinya Allah akan masang warid di dalam hati sampean, selalu mengingatkan hati sampean untuk selalu eling nang Gusti Allah. Jenengan nek pingin ngersakake menginginkan sholat yang khusyuk, disitulah rahasianya. Disitulah rahasianya. Wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Muhammad, kalau malam yo ojo ngorok terus. Paham ya maksudnya? Nek bengi yo taniyo tahajud dikira atimu, sucekno atimu sangka dene iman-iman sing tadi siang tadi kuwi sik iman sak liyane Allah, sik lali nang Allah tadi. Wis terus dikira sir dalam hatimu lewat napas keluar masuk sebutan Allah, terus rasakno sak jerone napas iku ana wujude Allah ingkang ngetokno lan nglebokno nafas sing tak sebut urip. Ngoten. Wis. Mbuh rangketang niku setengah jam 10 menit. Ora bisa ambek lungguh, yo ambek berbaring. Ya ayyuhalladzina amanu alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Jenengan kali kula wis umur niki 50 munggah, nek digawe lungguh kira-kira setengah jam wis geger encoke kumat. Nggih Pak Bu nggih. Nek gak disendekno tembok ngono wis ra kuat. Wis nek gak kuat wa ala junubihim berbaring. Mboten napa-napa. Zikir sambil ben mesisan bablas ketiduran. Ra apa-apa daripada ora, ngoten nggih, daripada tidak. Wis Muhammad iki lakonono di dalam malam yang panjang ini. Niki Kanjeng Nabi. Wis nek kuwi gelem nglakoni apa sing dilakoni Kanjeng Nabi, kita sebagai umat manakala mau menteladani apa yang pernah dicontohkan Kanjeng Nabi, ayat berikutnya wal yaumal akhirah, jenengan akan bisa mlebet ning alam akhirat, padahal sampean isih ono alam dunya. Ruhaniyah sampean ini nanti akan Allah tarik, diperjalankan Allah untuk mencapai Sidratul Muntaha, artinya kesadaran penuh bahwasanya kita manusia iku randuweni opo-opo tur yora iso opo-opo. Itulah yang dimaksud alam fana, itulah yang Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam menyebutkan idfin mendemo sirongger wujudaka ing wujud ira makhluk fi ardil humuli ing dalam bumi humul, yaiku bumi kefanaan. Wis niki mboten saged dibahas cara monggo ilmu syariat Pak niki. Sebab iki perjalanan solo jenengan, perjalanan munajat jenengan,
perjalanan khalwat topo meditasi jenengan ruhaniyah khususe madhep ing ngersani Gusti Allah, seperti halnya beliau Kanjeng Nabiullah Ibrahim alaihissalam yang kita baca setiap habis takbiratul ihram. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Itu ning surat Al-An'am ayat 79. Artinya apa? Ngene Pak, menawi jenengan apabila jenengan sudah terus membiasakan berzikir apa yang Rasulullah sebut tadi, jenengan ajenge salat iku ati wis ngerasa madhep ing ngersane Gusti Allah. Inni wajjahtu wajhiya, ku hadapkan wajah rohku menyang wajahi Allah. Pun ati pun lungguh teng mriku, mesti ati sampeyan krasa Pak kehadiran Allah pada diri jenengan sing gerakno jenengan. Disitulah awal proses jenengan ini mau dimasukkan Allah ruhaniyah ini di alam kefanaan, yang maksud tujuannya adalah supaya jenengan iki estu ketemu dening Gusti Allah, supaya estu salat ini nanti hati jenengan khusyuk ing ngersane Allah. Surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2. Shallu ala Nabi Muhammad. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sungguh bahagia, sungguh anteng, sungguh tentrem ati sampean, atine wong mukmin tatkala sholatnya dalam keadaan khusyuk atau ketemu dening Gusti Allah. Sehingga nyuwun sewu, ojo heran jenengan nanti jikalau melaksanakan ibadah apapun, contohnya sholat, ati sampeyan iku lali, lupa, gak eling ambek urusan perkara sakliyane Gusti Allah. Ojo heran, bahkan kadang rokaat lali, waktu ngadeg salam, misalnya sholat isya utawa sholat duhur, oleh rong rokaat salam, mestine kan 4 rokaat lah ngoten lali, karena saking asike jenengan iki sowan khoder ketemu Gusti Allah. Niki lih yang dimaksud wa anibu lan lekas baliyo sira kabeh ila rabbikum maring pangeran sira wa aslimu lahu lan pasrah sira dateng Gusti Allah min qabli ayatiakumul adzab, sebelum datangi kematian. Mengapa harus Allah katakan sebelum datangnya kematian? Sebab jikalau jenengan kali kula gesang ning alam dunya, kata wong Jawa mampir ngombe, nek durung ati balik nang Gusti Allah, kalau belum hati bertemu Allah, kok ya wis ketututan sedo. Mripate ati sampeyan kali kula Pak, mripate roh sampeyan kali kula iki Pak, dihukumi Allah meripat ingkang wuto, dihukumi Allah meripat ingkang boten saged madhep nang Allah, mongko sumalatun sorun, Allah ora bakal nulungi. Tolong sampean buka surat Al-Isra ayat 72 72. Mangkana fi hadihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sing sapa wonge tatkalane ning donya
meripat atine roh ini kok si wuto dateng Gusti Allah sebab ketutupan pengaruhi nafsu mau kok ya wis ketututan sedo. Naudzubillah min dalik. Fahuwa fil akhirati a'ma. Sok ning akhirat bar sampean kali kula sedo roh iki mboten saged mlebu ning alam pepadang alias mlebet ning alam pepeteng. Wa adallu lan luweh nemen jelumprunge kesesate roh sampean kali kula apane sabilan dalane. Nyun sewu, ini bisa dibuktikan malam hari ini secara jasmani jenengan. So niki mengke ya, monggo sareng-sareng mantuk ngaji meripat iki ayo ditutupi apa sing wong wedok tutupana kodhong, sing wong lanang ditutupi sarung utawa merem nih saged tekan omah bisa nyampai dateng griya sampean boten saged. Sing mesti keceblung got natap pager. Nek ra percaya buktekno dhewe. Kula wis percaya ora bakal. Semenuga roh sampean kali kula ketika saat idza jaa ajaluhum ajal teko dituntut Allah wa inna ilaihi rajiun kembali roh iku dateng Allah boten saged Pak. Niki apabila mripate roh sampean kali kula isih klebu roh ingkang wuta. Cara sri iku mang isih minggat durung lekas balik. Garwa sampean lho Sri setiane ngomah ngrentosi jenengan. Setahun ditunggu, 2 tahun ditunggu, jenengan bangsul usik diterima. Buktine Allah nrimo jenengan. Surat Ali Imran ayat 31. Allah dawuh. Kul katakan Muhammad in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jikalau hambaku ini betul-betul ingin mencintai aku dengan benar, tak dadekno kekasihku. Jikalau hambaku sing minggat sangka aku balik nang aku, suruh ngikuti awakmu Muhammad. Sehingga Rasulullah dawuh teng mriku niku fattabi'uni, ikuto aku. Berarti jenengan kali kula kedah harus menteladani kanjeng Nabi. Harus. Pundi yang harus kita teladani? Rasulullah iku lewat surat Al-Baqarah ayat 208. Kita itu wong Islam dikongkon nyempurnakno Islame. Menungso iku ana loro, siji jasad jasmani, loro roh rohani. Jasmani kita dididik Allah lewat syariate kanjeng Nabi. Rohani kita dididik oleh Allah lewat kanjeng Nabi, ilmu tauhide yaiku hakikat supaya bisa ketemu makrifat dateng Gusti Allah. Makanya ning Islam ono 4 sempurnane syariat thariqat hakikat makrifat. Kamangka umat Islam ini hanya menteladani kanjeng Nabi di sisi jasmaniahnya saja, yaitu syariat tok. Sementara ruhaniahnya, hakikatnya kita itu jarang sing gelem neladani apa yang diteladani kanjeng Nabi. Lah pendidikan rohaniah lewat dinu tauhid, huwaladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, dinu tauhid iki jarang umat manusia khususnya umat Islam gelem dijak nglakoni tentang lakune roh di dalam ilmu hakikat atau ilmu tauhid.
jarang sing gelem. Padahal Kanjeng Nabi dulu nggih ngoten. Padahal kita itu ditunggu Allah setiap saat dan waktu, 1 hari 24 jam. Kita kebanyakan gak sadar-sadar kalau kita itu sudah terlalu jauh, terlalu lama meninggalkan Allah sejak kita akil balik sampai entah umur berapa kita. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, nggih ngeten iki kula nek ngaji, uri-uri barang sing ana njero. Duduhno ngomongke tentang ya apa perjalanan ruh sampean kali kula ben slamet donya akhirate. Mung niki. Nek urusan jasad, Pak, mati ora iso budal dhewe nang kuburan, mpun bingung sampean. Mesti diterno tangga, dianterno bojo anak, warga. Mpun bingung sampean sesuk aku sesuk sapa ya sing ngeterno, mpun bingung. Wong ngebruk nek betah ambune aja diterno. Nek betah ambune mesti diterno nang kuburan. Sampean sampai di dalam hukum syariat, hukumnya wajib atau fardu kifayah, kita itu nyun sewu umat Islam nek ana sing sedo wajib jenengan ngedusi, wajib jenengan iki mang nyun sewu nyolati, bahkan sampai ngubur. Fardu kifayah yaiku fardu jikalau tidak ada satupun warga yang menjalankan ini, kedusan kabeh sak kampung. Iku fardu kifayah. Beda nek fardu ain. Nek fardu ain urusannya diri sendiri, orang lain gak ada sangkut paut. Nek fardu kifayah, lah mangkane mpun bingung Pak Bu nek jenengan sedok dohir iki mesti ono sing ngeterke. Cuman roh ini lo berangkat dewe, wa inna ilaihi raji'un. Pertanyaane isok mulih nang Gusti Allah apa gak? Roh sampean kali kula. Mungkin ajengi sari tolong estu sampean buka surat Al-Isra ayat 72 sampean ngen-ngen. Roh iki Pak nek mripate roh nek si ono tutupi alias wuto mboten saged wangsul nang negeri asal kita yaitu Allah, mboten saged. Sami kali jasad jenengan kundur bakdo ngaos niki mengke habis ngaji meripat sampean meremolah lampu ini sampean pateni kabeh ora bakal isuk tutuk nggon. Estu niki gambarane kados ngeten. Niki dunyane wis tuwek Pak. Umur sisa kita itu tinggal berapa kita tidak tahu. Kapan sadari hati kita? Sementara la yashurun, datangnya satu kematian itu kita tidak tahu. Kapan dipaksa Allah untuk ndang mangkat? Mboten krasa, mboten merasa kita kapan-kapan nih. Ya tidak harus mesti tua, ya tidak harus mesti sakit. Orang mati niku nyuwun sewu. Mbak Yu kula. Mbak Yu bojone kakang kandung, Mbak Yu apa? Ipar nggih. Mbak Yu ipar kula niku sedo mboten lara, sik enom, sik ayu. Mantuk ndugi peken, ndugi griya, pamitan garwane iku nang garwane ngomong tolong aku gak iso nyangoni putune budal ngaji nang TPG ki lho kekno aku tak turu. Ngoten niku asar digugah mboten tangi. Si jajal ya napa? Niki nek mulai sekarang kita dandani ati lewat dzikir yang pernah diteladankan Kanjeng Rasul, kapan melih
disembelih. Kapan lagi? Sementara kita ditunggu kematian. Oleh sebab itu Bapak Ibu, Rasulullah lewat surat Al-Ahzab ayat 21 tadi, untuk bisa bertemu Allah satu jalannya jenengan atine sing gelek eling nang Gusti Allah. Dengan begitu ayatnya wal yaumal akhirah, jenengan mesti ning dunya iki roh bisa mlebu ning alam akhirat sadurunge tekane alam akhirat sesuk sing dikatakan wong syariat melewati proses yaumil qiyamah, yaumi yub'ats, yaumil hisab, lalu masuk di dalam surga dan neraka lewat sirotol mustaqim. Wis sadurunge iku Pak, ketekan iki ning dunya nek sampean wis sering ujak-ujug atine mlebu ning alam akhirat, bertemu Allah waktu sholat, bertemu Allah waktu zakat, poso, haji, maca Quran, aktivitas opo wae, monggo dijamin jenengan iki saya kulunal ladzina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Roh iki perjalanane aman santausa. Mengapa aman santausa? Alam sampai niki alam pepadang. Alam pepadang. Siji. Loro mripate roh sampean yang disebut ainul basirah, penghalangnya sudah tiada. Mripate melek, lampune menyala, nur makrifat menyala. Mongko mesti tekan panggonan, kata Kanjeng Nabi, kalbargi berangkate koyok kilat, sebab wis sering diliwati. Nek Gusti Allah lewat Quran iku dawuh ning malaikat ngeten, kat dalem udkhuluha, ngomong ngene kat udkhuluha, do mlebu sira kabeh, iki sing dawuh malaikat, bisalamin ha ing rahmat, ha ing pasebaning Allah, bisalamin kelawan keselamatan, aminin kang sentausa, berarti ini bighairi hisab, tanpa ada hitungan. Krono apa? Krono sampean waktu ning donya, waktu salat, waktu zakat, waktu ibadah apa wae, ati sampean wis gak ngakoni isoke nglakoni iku sebab teko awake, tapi wis ngakoni kabeh sangka Gusti Allah. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Surat Yunus an ayat 62 63. Yaiki yang disebut kekasih Gusti Allah. Senajana sampean kali kula dohire niki mulai sejak akil balik sampai detik niki, kelakuan sampean kali kula mo limo, tahu mo limo nggih? Wis mo limo. Dina iki langsung pedhot, leren, terus ati sampean iku mulai sejak akil balik sampai detik niki jenengan sadar kalau itu semuanya adalah perilaku dolim nang Allah, pedot leren, akhiri sampai iku mentladani Kanjeng Rasul. Jawabi surat Ali Imran 31, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Dosa-dosa sing gedene kaya ngono ing mungguh Gusti Allah, krana sing medun iku rahmate, mongko dosa iku dihapus dening Allah. Alhamdulillah niki nek purun, akhirnya laku dohir sampai iki sejak hari ini putus, termasuk laku-laku sing nglarakno atine wong liya, putus wis gak nglakoni. Terus ati sampean iku dzikir terus,
di tengah-tengah sampean ibadah murni atau tidak murni, ati terus eling nang Gusti Allah. Qur'ane dawuh yuhbib mongko nrimo cinta sampean sapa Gusti Allah. Allah bakal ndadekake kum ing sira kabeh kekasihnya Allah. Wis gampang nggih, ngomong gampang. Estu ilmu yang kula bahas ini koyoke gampang, tapi jikalau jenengan ini nanti estu purun, ati iki purun bener-bener ngelakoni, Allah akan ngilangi berat, ngilangi angel, akhiri dadi gampang. Niki percaya gak percaya niku kula mboten maksa. Wis ngeten wae. Jenengan sakmene kae lah, dereng nate sedo to. Dereng nate pingin sedo 3 menit mawon. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Sampeyan ben ruh alam sak baring jenengan sedo iku alam peteng apa alam padang. Nek purun, tapi wekdal kula niki mengke mboten dangu. Karena besok pagi saya harus rapat BKD di kabupaten. Ngapunten, wis gak apa-apa nek situk tapi ojo sing lemu lho ya. Sing kuru wae. Nek sing lemu wedi kuwi kebablasan, wis gak iso tangi maneh terus engko junjungane abot. Nek kuru gak enak diseret sampun enak. 3 menit ae gak akeh-akeh. Wau sampun wonten sing nyuwun, sinten wau mboten semerap waktu kula wonten ndukur. Oh, nekat men wong iki. Ya wis. Nggih, harus ada perjanjian. Nek bablas ojo nuntut lho ya. Nggih, mboten. Dadi 3 menit tes. Wis. Napa sih supaya jenengan estu tahu alam sak jerone, sak njabane donya iki ana alam napa. Sebetulnya jenengan ini sudah sering ngelakoni waktu tidur. Jenengan mimpi seperti itu. Ono wong mimpi iku diuber-uber guguk. Melayu mboten sampean? Melayu. Diuber malih nggo pedang, wong gendeng nggo pedang. Melayu mboten? Melayu. Aku yakin jenengan mengatakan fakta pada saat itu. Basa tangi. Walah ngimpi lah ngoten nggih. Lho ojo guyon. Gusti Allah iku meruhno sithik selapis alam setelah kematian itu. Tapi Gusti Allah sik nangekno jenengan krana sampean ditunggu kapan sadare supaya ndang eling nang Allah. Wis jenengan sing merasa mulai cilik dosane wis gak enek diitung, ojo pesimis, jangan berkecil hati, wala tayasu fi roihillah, untuk mencapai titel derajat kekasih Allah itu bukan harus nasab, boten. Ning Quran itu amanu wattaqau, surat Yunus 63. Gelem gak sampean iki beriman hanya pada Allah, wattaqau, lan selalu dzikir atine nang Allah. Nek purun, ala inna auliya Allah, auliya jamak dugi wali, maknane kekasih Allah. Wis nek gelem siapapun bisa. Mumpung umur sampean iku tasik tersisa entah 2 tahun, entah setahun, entah 1 bulan, gunakan supaya jenengan kali kula wekdal kundur mengke iso husnul khotimah. Pun kesimpulane Bapak Ibu, kesimpulane jenengan kali kula nek gak manut Kanjeng Nabi, manut sapa? Kita umat yang di era zaman sekarang itu umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampun boten wonten, diteruskan ajarane oleh para sahabat
sahabat pun boten wonten. Diterusake oleh duriyahnya dan orang-orang yang bukan duriyahnya ilmunya sama. Yang disebut tabi'ina solihin sampai detik niki. Nek duriyai Rasul iku ada yang menyebut sayyid sayyidah. Ya, sayyid sayyidah. Nek Habib niku titel, Pak. Tidak ada urusan dengan duriyah, iku tetel. Tetel sampean. Titel yang disematkan Allah terhadap hambanya, bukan titel dari hamba ke hamba, bukan. Sama lihatlah surat Ali Imran 31. Titel itu dari mana? Dari Allah. Yuhbib mongko ndadekake kekasih kum ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah, sebab jenengan ngikuti nderekake neladani apa sing diteladankan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki ojo mung neladani syariat tok, jasmani tok, ojo ya sampean teladani ruhaniyai beliau. Sebab Rasulullah sampun dawuh sallu kama raaitumuni usolli. Laku wong ibadah apapun kaya dene awakmu ndelok aku kaya apa oleh salat, kaya apa oleh ngibadah. Ternyata ibadah Kanjeng Nabi, salate Kanjeng Nabi ora mung syariat tok, tetapi ora mung jasate tok, tapi rohnya juga madhep nang Gusti. Qur'ane surat Al-Baqarah ayat 238. Di situ Allah dawuh khafidu ala sholawah wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Nek kuwi qanitin ay khosyiin, nek kuwi pingin salatmu iso khusuk niruwa kaya Muhammad. Apa? As-sholawah wassolatil wusta. Salat cara syariat ya, salat cara hakikat makrifat nggih. Roh iki ya salat ngoten. Dadi roh iki hati jenengan boten madhep, boten tawajuh, boten robitoh terhadap makhluk, tapi robitoh roh hati hanya pada Allah. Ini wajah tuat wajah pun niki mawon. Pesen yang terakhir, tolong dulur kula sing wis tak anggap melebihi dulur kandung kula jenengan, tolong ojo sedo dhisik. Jenengan pun mati dulu, jenengan pun mati dulu sebelum ruh sampean itu kenal lan ketemu Gusti Allah. Utawa ojo sampak mati dhisik kalau sholat sampean kali kula belum khusyuk. Pun titik sampun wonten mriki mawon pesene Kanjeng Nabi. Sebab ayat yang terakhir isoke kuwi bertemu Allah, bisa masuk di alam akhirat ketika saat di dunia ini wadzakaralloha katsiran. Ditutup ayat surat Al-Ahzab 21 wadzakara lan podo ilingo podo dikira selalu Allah ing Gusti Allah katsiran kelawan saakeh-akeh. Pun derek panitia niki paringi wekdal tangklet napa mboten? Bapak panitia, apakah niki dikasih waktu jamaah untuk tanya jawab tentang materi napa mboten? Kula nderek mawon. Monggo Bapak Ibu yang ingin bertanya dipersilahkan. Untuk mic disediakan oleh operator, bisa angkat tangan. Saking bapak-bapak VIP, bapak tokoh masyarakat, monggo dipun monggo. Nggih. Mic
Mik ke depan ke ruang VIP. Kula angsal cangklet Gus. Nggih. Monggo, monggo. Nggih. Nggih saderengipun mik saking sampai dugi para jamaah kula pribadi badhe tanglet mumpung kepanggih Gus Muklason selaku pengasuh Ponpes Jaya Baru inggih mursidipun Dinul Haq nggih. Ngaten. Badhe tanglet ngaten. Nggih. Kalau kita terhalang banyak sekali untuk kalau kita ingin bertemu Allah atau melihat Allah Subhanahu wa taala, banyak sekali halangan kita, terutama hijab dulmah maupun hijab nur. Hijab dulmah, hijab yang jelek, hijab nur itu hijab yang baik. Bagaimana caranya menghilangkan hijab-hijab tersebut Gus? Karena saya pribadi juga mengalami hal seperti itu. Begitu pertanyaannya. Nggih. Terima kasih. Monggo untuk yang di VIP. Sampun kula jawab nggih. Nggih. Al-Kaunu tolong dibuka dalam kitab Hikam. Itu ada di pasal kalau nggak salah makalah 14 kalau nggak salah. Ngeten. Al-Kaunu utawi makhluk kulluhu iku ya saben-saben makhluk iku zulmatun. Sifate zulmah itu peteng. Peteng iku gelap. Tapi disarai adzulmatu ai adamun, tidak ada. Peteng iku buat siapa ada, peteng itu buat siapa tidak ada. Nyun sewu, umpami Pak, lampu niki sedaya dimatikan, terjadi gelap nggih. Waktu gelap itu mesti kita mengatakan bahwasanya zulmah peteng itu ada. Buktine saya tidak bisa melihat apa-apa. Al-kaunu utawi makhluk kulluhu ya sekabehane makhluk iku dzulmatun sifati peteng. Kita menganggap makhluk ini selain Allah itu ada. Sebab diadakan oleh Khalik yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kelas kita di Am. Akhirnya hati kita beriman makhluk niku wujud. Ketika makhluk itu wujud, justru akan menggelapkan hati kita pada Allah. Akhirnya kita disebut ahli hijab. Sifatnya makhluk mun sewu sing mempengaruhi, ada yang bersifatkan putih cahaya, ada yang bersifatkan hitam gelap, terserah. Sing bersifatkan bercahaya adalah para makhluk malaikah, yang bersifatkan gelap peteng ireng itu bersifatkan makhluk kasunyatan yang dunia saisine niki. Makanya ada makom muhadharah kasunyatan, ada alam mukasyafah alami para malaikat nur-nur itu. Semuanya ini makhluk. Tatkala hati kita memandang makhluknya mesti mengatakan wujud, dan inilah
detik-detik kita disebut hati yang gelap pada Allah. Allah kesebut gelap, belum nyata. Intine nek lampu iki dipateni, mongko yang ada hanyalah kegelapan. Akhirnya nggak bisa melihat sesuatu apapun. Sama hati kita, manakala nur makrifat itu belum dinyalakan Allah, maka mesti hati kita akan gelap pada Allah. Sehingga gelap itu adalah makhluk, sehingga iman kita itu masih pada makhluk. Wis. Sekarang pertanyaannya, bagaimana caranya makhluk cahaya hitam dan putih itu bisanya tidak menjadi penghalang? Jawabannya cuma satu. Nyalakan nur makrifat dalam hati jenengan. Niki Allah terangkan di dalam surat An-Nur ayat 35. Nurun ala nurin yahdillahu linurihi mayyasha. Cahaya makrifat itu hanya diberikan oleh Allah terhadap hanya hamba yang dikehendaki. Siapa hamba yang dikehendaki? Dijawab surat Al-Ahzab ayat 18. Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu. Dialah orang-orang yang ketika mendengarkan ajaran Rasulullah yang Rasulullah teladankan, lalu fayattabi'una ahsanahu, mereka itu mengikuti. Dikongkon zikir ya mengikuti zikir. Ini hamba yang Allah kehendaki. Di situ tidak sama sekali tafsirnya apapun ada kaitannya dengan nasab. Oh, nek gak anake wali gak iso dadi wali. Iku ngomong ngaco nek menurut kula. Oh, iki nek bukan duriyai Rasul, Nabi ora iso. Nggih nyun sewu, Qur'ane gak bahas, gak ngomong masalah duriyah, hanya amanu wat takau. Nyun sewu. Lah cahaya makrifat itu Allah nyalakan ketika orang itu betul-betul sudah mewadifahkan, sudah ngulinakkan, membiasakan setiap saat dan waktu, bahkan setiap nafas untuk berzikir datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Baru nek lampune iku wis menyala, nur makrifat dinyalakan Allah dalam hati jenengan, seluruh wujude makhluk ning ati sampean, baik sing rupa cahaya putih utawa ireng, saknalika langsung hilang. Disitulah yang disebut amal arifun la yarawna li anfusihim syai'an yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Hati jenengan akan bergelora, tidak pernah mengakui apa yang muncul dan timbul di dunia ini datangnya dari makhluk, tapi justru hati sampean memandang yang berperan, yang menggerakkan siapa? Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu caranya untuk bisa menghilangkan hijab tutup hanya berzikir siri dan sirul asrar. Sirul asrar ini yang terpenting. Zikir rasa tadi lho Pak yang ku maksud. Sama dengan lampu ketika gelap itu masih ada, detik-detik akan hilang gelap itu bersamaan dengan nyalanya lampu ini. Ketika lampu itu menyala, saat itu juga kegelapan hilang. Akhirnya jenengan saged nyawang apa wae mekaten. Nggih. Matur sembah nuwun.
Monggo ingkang badhe tanglet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebatang Gus Muspison ingkang ngurmati kawula badhe tanglet nggih menika Gus sawun beja pilih Gusti Allah iku cedhek timbang otot gulu, cedhek Gusti Allah. Napa saged dipun pandang kanthi mata dhahir? Kata ingkang nomor kalih kawula nyuwun penjelasan bilih yen boten eruh Gusti Allah besok ya panggah enggak eruh niku napa penjelasane kados pundi panjenengan Nun sewu penjenengan jelasaken Gus. Makaten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa tah Gusti Allah iku bisa disawang mripat dohir? Yang mripat dohir itu mata dohir disebut ainul basariyah. Sebelum saya menjawab bisa atau tidak, tolong diresapi di dalam surah Al-Hadid ayat 3. Huwa utawi wujude Allah iku al-awwalu wal akhiru, ya ning awal ya ning akhir. Artinya contoh acara malam hari ini, Allah itu yang menguasai di awal acara sampai akhir acara. Dan kewujudannya Allah itu jengleh-jengleh. Nah, cara bahasa mriki jengleh-jengleh iki apa? Welo-welo sing nandangi. Yang nomor 2, wadzahiru wal batinu, Gusti Allah iku ya ning nyata dohire, nyata batine. Yang ditanyakan tadi, apakah Allah bisa disawang sarana mripat dohir ainul basariyah? Jawabannya bisa hanya bagi mereka yang sudah sampai di makom musyahadah. Wis, apa makom musyahadah? Nek cara baginda Rasul Sidratul Muntaha mustawa. Yaiku makom yang sudah kefanaan wujud selain Allah. Jadi wujud sampean ya wis fana. Pokoknya wujud makhluk itu tidak ada. Mboten enten. Aran makhluk iku wis ra enek. Mungkin sampean melebet datang sifat salbiyah Allah. Ada 5 di dalam sifat wajib Allah. Kidam bakok mukhalafatu lil khawadis qiyamuhu binafsihi wahdani, wis wahdaniyah iki sifat salbiyah. Sak donya iki Pak jumlahnya menungso triliunan, sitok ae ngono ana sing padha ora enek, mboten wonten. Walaupun cagak papat terop iki ya padha celukane wesi, sampean teliti ora ana sing padha. Lah disinilah cara beliau ketika saat sudah sampai ke alam ahad, alam musyahadah, beliau itu bisa melihat wujud dohiri Gusti Allah. Tidak hanya wujud batine Allah, tapi juga bisa melihat wujud dohiri Gusti Allah. Wis tak jamin ngelu sampai nek ngaji bab niki.
nek wis tutuk kene bab niki wis tak jamin ngeluh. Daripada ngeluh gawe rokokan ngombe nyantai mawon. Wis kula mboten bakal ngomong wujud dhahire Gusti Allah kelawan disawang ainul basyariyah. Nanti sampean lakoni dhewe dzikir sing dicontohno Kanjeng Nabi, nanti ketika ruhaniyah sampean ditarik Allah ning alam ahad, disitulah jawabannya. Nek tak jawab ning speaker nang YouTube, subhanallah akeh sing mencak. Mohon maaf ya, sering saya silent waktu jawab pertanyaan niki. Itu karena apa? Mohon maaf pertimbangan. Kalau ainul basiro wis wani buka blak wani Pak. Sebab ning Quran laisa kamislihi syai'un berarti yo gesang itu. Wujude Gusti Allah yo gesang yo dat sing maha suci sing lakokno panjenengan. Iku berarti dengan ainul basiro mripate ati ihsan, imani sudah ihsan. Baru kata Rasul hadis enek anta budallaha ka'annaka lahu taro. Seakan-akan ketika kau menyembah bisa melihat wujuding Gusti Allah. Fa ilam takun taro, apabila tidak bisa, dalam hatimu merasa selalu dilihat dening Gusti Allah. Iku dasare. Mohon maaf Mbah nggih nek umpami jawabannya kurang memuaskan. Jikalau jenengan pengin puas pribadi masalah situk gindil niki, estu situk gindil krono sing durung ke ahad mesti nggawa pedang beleh gulu-gulu. Ngaten lho nggih, ngapunten ing kathah. Berarti jawaban saya mengarah jikalau ruhaniyah jenengan sudah ditarik Allah di alam ahad baru bisa. Begitulah. Lanjut. Mohon izin angsal rokokan nggih. Angsal. Nggih. Monggo. Boleh nambah sedikit Gus? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernah kami mendengarkan demikian bahwa Allah itu Sang Khalik, sedangkan yang selain Allah itu adalah makhluk, artinya ciptaan. Allah pencipta dan yang selain Allah itu yang diciptakan, artinya makhluk. Ada yang pernah mengatakan beliau yang sudah sampai ke tingkatan tertentu, beliau mengatakan bahwa tidak bisa dipisahkan antara saya dengan Sang Khalik. Namun pada saat tertentu beda lagi, bahwa saya makhluk, Allah Khalik. Tidak akan mungkin Allah makhluk dan Khalik Sang Pencipta dengan yang diciptakan itu menyatu. Itu seperti itu Gus. Mohon kiranya ini saya agak bingung, mohon dijelaskan lebih dalam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua makalah itu betul lah. Betul. Di dalam hati kita Allah bekali yang namanya ainul basiroh, meripating hati atau meripati roh. Kalau bicara masalah hati lewat hadis Rasulullah yang dinukil oleh Imam Ghazali di dalam kitab Ihya iku ngeten. Di dalam diri manusia itu ada segumpal daging. Jikalau daging itu bagus, maka baguslah semuanya. Jikalau segumpal daging itu rusak,
maka rusaklah semua. Akhirnya dinukil dan disarai dening Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ngeten. Sing dimaksud daging itu wahwa al-qalbu, hati. Sing dimaksud hati itu bukan seperti hatinya ayam, hatinya kambing, bukan. Al-qalbu ay ar-ruh, disebut ruh. Berarti saya mengatakan hati atau ruh itu sama. Di situ Allah memberikan mata. Matanya ruh disebut ainul basirah, hanya untuk bersaksi, beriman, melihat terhadap wujudnya Allah. Lah, iman yang bagaimana? Mata hati yang bagaimana? Yang bisa bersaksi asyhadu alla ilaha illallah adalah iman yang sudah ihsan. Iman yang sudah ihsan. Ihsan itu adalah bagus, benar, betul. Artinya iman yang sudah tidak ada selain Allah. Contoh, Sewu, ketika saat jenengan iki melihat kejadian di muka jenengan yang seakan-akan dilakukan si A, ati sampean tidak melihat wujudnya si A. Ati sampean sing nyoto, sing wujud adalah Allahnya. Ainul basirah sampean seperti itu. Wis. Termasuk jenengan. Nama ruh makhluk, keakuan diri makhluk dalam hati sampean sudah difanakan Allah. Difanakan. Maksudnya ilahun wahid manunggaliku bukan roh isok tunggal ambek Gusti Allah mboten. Roh iki fana, Pak. Fana. Fana iku apa? Hilang, hancur, tidak wujud. Lah, di saat itulah yang disebut makrifat itu di situ. Berarti yang melihat Allah siapa? Allah sendiri. Allah dalam diri jenengan, Allah dalam diri si A, dan Allah dalam diri si A atau dalam diri jenengan la farqa bainahuma, sudah ada, tidak ada bedanya. Inilah yang dimaksud syuhudul wahda fil kasroh, akeh tapi esa. Wis iki gak iso dirungokno diterima cara golongan kita yang masih diam, mohon maaf nggih, dereng saged nampa. Tapi tak upaya bagaimana untuk bisa dicerna. Dikatakan nggak bisa dipisahkan karena cuman ahad, tunggal, nggak ada yang lain. Disebut ahad, disebut tunggal itu karena tidak ada yang lain. Beda loh Pak, satu dengan ahad beda. Kalau satu mesti ono loro, ono telu. Tapi kalau ahad tunggal tidak ada yang lain. Jikalau hati sudah sampai ke ahad, ruh sampai sudah dikatakan di makom tertentu, yaitu makom musyahadah, makom ahad, maka betul tidak bisa dipisahkan. Karena apa? Bagaimana mungkin wong tunggal iku kok dipisahkan? Mboten saged. Wong makrifat itu wong sing kelangan wongi. Apa mungkin kita manusia yang tidak wujud asalnya terus bisa melihat yang wujud?
Kita asli kan tidak wujud, Pak. Coba lihat sifat wajib Allah mulai 1 sampai 20. Pertama adalah wujud. Iku sifatnya Allah apa sifatnya makhluk? Jelas Allah nggih? Oke. Terus lawane wujud Adam nganggo ain, mboten nganggo alif. Nek nganggo alif berarti Nabi Adam. Iki memakai ain dal mim. Artinya tidak wujud. Itu lawan katanya sifat wujud atau sifat mohal. Lah sifat tidak wujud alias Adam iku dadi sifat wajib kita sebagai makhluk. Apa mungkin perkara yang tidak wujud itu bisa melihat yang wujud? Mboten mungkin. Sebab yang bisa melihat yang wujud hanyalah yang wujud. Jenengan mengke teng griya ngiluwo nang kaca ketinggal wajahe sinten? Mesti wajah sampean piyambak. Niku sebetulnya adalah ayat ngandung makna filosof. Yang melihat Allah itu Allah sendiri. Dan inilah jawaban yang kedua, gak mungkin manusia itu bisa manunggal terhadap Allah. Karena sifatnya manusia itu Adam, sifatnya Allah itu wujud. Gak mungkin manusia itu alim, karena alim itu sifatnya Allah. Niku sifat maknawiyah, kudrat iradat ilmu lagi. Itu kan sifat maknawiyah Allah. Lah ini sedangkan kita makhluk sifatnya lawane alim, berarti tidak alim alias jahil atau bodoh. Dan inilah jawaban yang kedua, gak mungkin manusia itu bisa manunggal pada Allah karena manusia sifatnya itu tidak wujud. Terus kalau dikembalikan pertanyaan yang pertama, makrifat itu tidak bisa dipisahkan saya dengan Allah, itu maksudnya bagaimana? Itu karena sudah di posisi ahad tunggal. Makanya di dalam kitab Hikam Syekh Ibnu Athaillah kalau mendefinisikan makrifat itu gini, Pak. La ibsorun wa mubsorun wa basorun. Sing melihat jenenge roh nggak ada. Sing dilihat jeneng Allah. Jeneng loh niki. Jeneng bukan wujud. Jeneng Allah nggak ada. Wa basorun, mata untuk melihat juga fana. Terus disebut apa? Qur'ane dawuh laisa kamislihi syai'un. Nyun sewu, mausufe sifat urip yaitu. Makanya wong Jawa urip disebut urip sejati. Iku karepe iku sesuatu yang tidak bisa disebut, cuman ning ati dirasa. Pun nggih mohon izin menawi niki tasik bingungno kula sepurane sing akeh. Sebab batas-batas inilah yang bisa kami jawab atas dua pertanyaan. Dikatakan tidak berpisah, tidak bisa dipisahkan karena memang sudah makrifat. Dikatakan makrifat itu karena ahad, sudah tidak ada kalimat makhluk. Yang kedua, memang benar bagaimana makhluk bisa tunggal pada Allah. Wong makhluk sifatnya tidak wujud, apa mungkin bisa melihat perkara yang wujud? Sedangkan yang bisa melihat yang wujud adalah yang wujud sendiri. Ben gak bingung, sampai lakononi ae dzikir sing wis diajarkan Kanjeng Nabi lewat Quran. Engko lah dibimbing dhewe sampean. Engko akhirnya ini, oh ya bener
omongan rek gendeng biyen rek ngoten kok. Ngoten. Nggih, lanjut. Tes pundi Pak Panitia? Pripun sampun? Oh nggih, pun kebek kados Gus. Nggih. Pun mboten saged ngadhahi kados e. Nggih. Nggih. Didongani Gus. Bapak Ibu, mudah-mudahan segala ilmu yang Allah berikan malam hari ini estu dados ilmu yang bermanfaat, barokah, dan kita dijadikan estu sebagai pengikut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak hanya di dunia, lebih-lebih di akhirat. Lahumul Fatihah.